Niki kula mboten direncangi Mas Gareng to niki. Oh iya no. Monggo Mas Gareng. Ini. Mas Gatra. Ayo gini Neng. Ayo. Rene iki ora arisan nyambut gawe. Arisan karo sapa, Kang? Ngerasan. Aku mudeng nek kowe anggere melu kono-kono ki bojoku, Pak, bupati ora? Bupati ora? Sowan malih, Pak. Nang semu iki ndelala, muni repepeh ngono ya. Lucu wae. Malah peper nggih. Saderengipun ngaturaken salam. Nggih. Nggih, salam. Saking Pak Surono. Pak Surono. Dalang Semin. Oh, nggih. Kanca jare kanca plek. Plek. Matur nuwun, matur nuwun. Saking Pak Bagong Darmono ugi. Oh, nggih. Wah, nggih to. Salam. Mas Bagong. Prei to nggih. Niki wau anu manggulan tenggene Pak Mbah Mantan mriko. Mbah Narno. Mayang. Midodareni. Oh, midodare. Sampun salamipun sampun. Donganipun Pak Lelur sehat selalu. Amin, Sukses amin, selalu. amin, amin, amin. Matur nuwun. Sami-sami. Repepeh. Ya. Niki kula nggih kalian anu, monggo Dwija kula direncangi to. Gini. Yo joget bareng ngene. Iya, iya. Kok ya macem-macemil iki lho. Awakmu aja lungguh terus. Ya ini iki apik. Bar diambung penggemar mau lho. Iya, aku kaget, Pak. Nggih to? Niku wae ten Kyai Nadar. Oh nggih leres. Sok nek nggon pendopo kae nggo wayangan. Iya. Bintang tamune Mbak Mimin badhe ten panggung ngajeng ngambung Mimin. Weh, Teng mriki ngambung sengok. Nggih ta? Langsung mulih. Nggih. Saestu niki wau. Metu mutah apa mulih? Keteh mukok. Kudune Bayangane Pak Emma wah Mimin ki mesti wedok asli ngatine wayu. Wong bar ngambung sengok jadat terus ngeten iki kok, Pak. Ngeten iki. kudune bar diambung terus ora adus pirang dina ngono. Ora endi Kak mau sing ngambung sampean ki ndi? Ngagem jaket coklat iki wau. Endi? Kowe cek to. Muah. Nadar kok ya. Siap-siap nggih, Pak. Nggih, nadar kudu dianu. Nggih. Ning asline nadar napa memang panjenengan iki asline ora sadar, Pak? Nadar kok. Heh? Lanang. Iki engko tiwas diburu tenanan ketemu Heeh. jero kamar lho elik. Kan ora resiko to, Pak. Hah? Malah ora resiko lho, Mas. Matur nuwun ya, Pak. Tresno kalih Pak D kula. Nggih. Mbok ya menghargai dhewe payah kula iki jajan bareng isak. Ah, wis bareng isak dandan kok. Kok tembung sak klimah kok jeru. Matur nuwun, Pak. Pak D Sukimin kok. Dawa menapa, Pak E? Lenggeran, Mas. Lenggeran. Nggih. Pung niki petuk karo adik kula. Nggih. Ajenge tombo kangen. Nggih. Mbak Ririn nek pun ngelengger niku. Wah, Piye? sak bawane Mbak Rin. Nggih. Nggih, komplit. Ayo apa? Siap. Raden Haraya. Ngopo to, Kak? Ngopo iki? Hah? Gentenan bawa lho malah mengguk iki piye? Aku ki ora kok mengguk. Lah ngopo? Ijik mbayangke wong ngambung Mimin ngono lho aku. Rasa mbayangin ora tegel aja tok lakoni. Wong iki di prinsip dhewe kok. Iya. Ana sing seneng mergo rupane, ana sing seneng mergo paribasane sabare. Oh, iya. Mungkin terpesona karo kesabaranku, karo attitude-ku, apa ngerti kok. Apa? Attitude lho tuntut lho, attitude. Attitude. Waraku darah nyata lamun satria jati
Karo terapiku terus aja lali Pakno. Pakno, Pakno. krecek. Nggih. Wah, Nggih, terapi napa? anu nggih. Kula ra woro-woro nggih. Nika, oh Mas Klotumpil wonten di Mas Klotumpil. Mas Klotumpil boleh. Niku nggih wingi gejala stroke. Oh, nggih, nggih. Nggih, kadang kula pun betul rumah sakit. Heeh. Kula marai anu Mas Gareng, sikil kuwi kan nggih tak nggo basisila tak nggo ngene iki nggih men lara. Saiki alhamdulillah ora. Oh, Nah, Mas kula tak jam mriko ping pindho lho, melu mayang sehat, pulih kaya wingi. Ning Jodon nggih. oh. Anu kula derekke. Pundi Pak terapi pundi? Anu krecek. Krecek. Terus putrane sing jenenge Dwi niku nek mrip sing niki mboten roh. Nggih, mboten roh. Nggih, nggih. Sareng kula trapeke mriko niku saniki alhamdulillah ra nggo kacamata terus iso maca. Ra nggo kacamata to. Nggih. Nggih kan maca nggo kacamata, saiki ora sah. Gitu. Alhamdulillah ning Jodon. Jodon. Nggih. Ah, diparingi alamate, Pak. Nggih. Nggih. Nyuwun anu mawon. Mami Ndayani. Oh. Nggih, ingkang nggih leres. Mami. Nggih, wong kula niku nek komunikasi nggih kalih Mami Handayani. Kula niku asline Sujono lho ning trans ini karo jaman foto-fotonan do anu ki. Kok Mas aku ki. Oh bener to jare sadurunge entuk aku yangmu ta. Niken nika sinten to, Pak? Lah niki gelar putrane Pak Pelur kok. Lah kok sinten piye to? Piye? Kono iki lak mung teruske perjuanganku to. Nggih nek anu Mas Gareng kabeh golek waras timbangane obat. Lah, cocok niku cocok. Oh ngapunten wong Nggih. krecek pundi, Pak? Alah waduk cengklik. Oh, waduh, cengklik. waduh cengklik. Kowe yo duwe keluhan jare. Keluhan apa? Ya iki lho aku nek maca kan ora patek ketok ya kuwi arep terapi. Lah ben tau terapi ene Iya. nggon cedhak omahku kono. Heeh. Oh anu Pak, motone dicopot. Lah ya kujur malah aku. Ganti moto. Nek aku terapi Kula- pengen Halo Mas Gareng. Halo Mas Slamet sing batik lho. Oh, batik. Halo. Kan terapi iki to. Nggih, wonten sing kula trapeke sing diterapi. Oh, sing Kayak diterapake. pasien sing bukti Sing sembuh. pasien sing wis sembuh. Oh iya. ping pindho tok mang tekoke niku nggih wingi Nggih. sikile kaku kabeh Oh, niku. jen. Kak Mimi ada keluhan enggak tadi katanya? aku pengen normali Mas anu jempole. Dadi nek Karo Reng kowe lemah apa ora Reng? Kowe lemah apa ora? Lho kula to. Nek lemah gorono pijet men ngene nek. Lho kula ngono takoke. Lah ngono iki tekone ora nang aku nek aku iso ngapusi. Lho Takon- bojoku eneng kene takonono lho Pak piye. Ndi ta bojomu? Aku lemah apa syahwat? Bojomu ndi ta? Menika le. Oh, Mbak, alhamdulillah Lah Mbak mbok kira Indah. niku box speaker napa pripun? Oh iki yo Itu kan monggo Sampeyan lho, nape. sampeyan Lah niku lho Mbak Dia. Angger video call Iya. kula ro jenengan ya wis genah cetha melo-melo. Ya beda. Nggon HP kan beda. Iya. HP kan di filter. Lho yo pemusik hebat, Mau pemorjen garek kuwi, jos. Pak. Ya. Ya mau garek kuwi bondoku aja wae aja nganti colok wong ya. Mung karek wong wedoke ya. Ya Mbak Kita ya. gantung. Sayang Mbak. Si Amit Mas. Main mana geceke sirahe Mbak. Ngapunten petise kula bener ki. Lah ngapa Kang? Lah miring kaya kalah main gini loh ya. Amit ya Mas ya. Ya, Benar. terima kasih. Ya. Iya Mbak Rit. Si Praku Bodek wok. Gadek wak simbar sana udah ngopo to aja Lho genengi ngene iki. piye Nek Ririt ki ana pipi andeng-andeng ana pipine manis. Nek Iki. Mimin iki malah kaya duwe catak ngono iki jare kok. Bedane apa to iki? Padha lho, ora padha to lho. iki lho nang Mas tangan Gelo. ayo padha Lho padha nang pipi lho, ayune ya padha lho. Kok iki andengan kok kene Ya tapi catak. nek iki lah andeng-andenge anteng. Catake penyakit kulit sapi lho, Pak. anteng lah nek Kak Mimin Lah kuwi angger pendak menit modot. Nah, wingi aku mor malah kaya bekecot kae kok bisa kok. bangsane apa Eh, simbar caca yen
Dadi mbake iso nyanyi Mas Gareng. Dawa, Pak. Iso nyanyi to mbake? Nek nyanyi mboten saged. Oh. Soalnya senes LC, soalnya bojo kula senes LC, Pak. Nggih. Oh. Dadi nek nyanyi mboten paham, LC paham ta? Pak paham nggih, paham. Ora Pak ngerti. paham nggih. Ora paham. Dadi nek nyanyi mboten saged. Terus? Nek ngibot terus adol keyboard pinter. Ya kok ngibot coba. Lagu apa terserah aku neng kono. Oh, apa napa iso nika? Oh, iya. Lagu rung digawe wae iso. Aduh. Matur nuwun. Anu mengestoni aku garwane Mas Gareng. Betul ngono Mbak Dia, Mbak cukup Dia. Mas Gareng, cukup Mas Gareng. Sing sabar ya, Mbak. Mas Gareng terlunta-lunta Sabar. Kan kudune sing sabar iki aku. Lho iya kok ora. sokono. Ya bojomu no sabar menghadapi kowe iki Lho lho. kudune iki aku sabar, Mas. Ngono kok malah kono iki ngopo? Kok kowe sing Lho sabar kok lanang sabar. direwangi corengan kayane sing wedok ya tegel mangan koyone lho. Lah kudune iki sing sabar aku. Tak rewangi corengan ngene nek sore senam. Oh. Numpak sepur kelinci. Iya. Arep ndi Bu? Golek pengajian. pengajian kok golek itu. Lah wong tekno wong ngarang-ngarang kok. Iya. Bu Handayani mami lak mboten ngoten nggih Pak. Nggih. Mami ya senam ya. Sami senam esuk. Senam ben Nek sehat. Ya ora ngono senami ora ngono kuwi Pak. Ya arep wisuane wis dungkap ya ora ngono Ya kan kuwi. iso ngene terus lagi terus saya ngene semangate ngono. Minggu. Dian. Ben semangat kok jenenge. Kowe ya ora rintaben iki ndelok. Sinten? Ya Mami. Mbak Dayani. Oh mami mau ten pondokan iki mau. Lah, Mesane nggih. saking mlebet kok nginceng kula niku. Pak Dalang ki dalang sing paling sopan karo garwane iki ya mung beliau Pak. Lah nggih. Oh, nggih. Nek karo garwane iki Mbak Oh. Mbak Handayani. Nggih, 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 Dadi nggih. ora kok Dik, ora kok Bu, Mah, Mami Nggih. ora. Mbak. Oh, Soale kuwi ndek ben ngerabi Mbak Yune. ora. Tenane apa ngono silsilahe sampeyan iki aja waton lho. Sesine Mas Gombloh nek kleru berarti Mas Gombloh sing cerita ora aku sing kleru sing Oh, Mbak klek-klek. Yuning. Oh iya. Leres ya Pak nggih. Nggih. Lho, wis dinggi iki berarti wis gong. Bener. Oh, sisan. Nek ngono rampung lah. Ya Rit, tak nggih. Pindah. Pindah guntur dasar satria prawira Iya, iya. Rama Ya, Mas Didit. Iling eling eling kula. iya tolong Kang sik sampurien nggih endi to Iya. mau Mbak. kula eling Kak Mimin Kula Siap, ikuti ya? jenengan mawon nggih. dua dong tunungane senapati Hoya hoya. Ono rezeki gede ngele. Yo ki rezeki. Yo kok. supaya ku tambah
wong luwes ora bahan nututi rama. Ternyata butuh tenaga ekstra. Ekstra tenan. Yo nek Mbak Ririt ki paribasan akine ora nek tau tekore kok. Tenan kok ya. Stamina terpenuhi full terus. Nge-gym, pilates, yoga. Ngger bar senam pola ibu-ibu. bar obah mesti ngombe kok. Sing bener ya ngono kuwi. Nah, Entuk duit lantaran kuwi ya piye supaya disenengi wong akeh. tegese mergo semangate Semangate. dadi berkah barokah ya Pak. Nggih. Amin, Leres. amin, leres. Mas. Betah napas bantuan Mbak Ririt. Apa? Betahke napas bantuan. Iya, ini apa saya Mas, tersengal-sengal. podo-podo sedulur bantu. Nek aku ngono kira-kira isih kuat. Mbak Ririt bantu napas, Mas. Napas buatannya. Napas buatane dikuokop ngono kae iki. Ya piye carane Ya kok? piye napas buatan pok ngono. Aja, Dik. Eneng bojone ya. Sok nek pas cahe ora melu wae. Ora apa-apa Iya, Mas, Mbak iki amin. bebas. Anu disuwun ngibet ae no. Nah. Ya Mbak Diah yuk, Mbak nyon Diah. berkahe Mbak Nyon ya. berkahipun Mbak Diah. Ya manut Pak Dalange kok kowe sing nawake. Lha ora apa-apa wong ya. Ora kok ditambahi ya Mbak ya Mbak. Aku sing Iya, duwe Mbak wae. Diah. Tentrem Mbak ae. Diah. Manut Pak Dalang kok. Nah, berarti ngira-ngira hormat mumpung ketemu kanca-kanca utawa mbok kangen kok ya. Zeh. Tolong Mas piring-piring nganggur midak nganu nganggur mlaku ngono apa-apa Ngapa? disampari kok. Lon, alon. Mumpung Mbak Diah. Cantik to. Iya. Cantik no. Makasih ya Mbak ya. Makasih Mas. Sip. Lelaling. Kowe dinyek gombloh. Ngenyake piye? Bojo kula lewat niku. Hah? Lha kowe bianteng ora Klenger. lek. Gombloh. Kaya aja ngono Pak Gombloh nyari kok jodone dhewe-dhewe. Jodone. Lha kowe. Ora, Lha asline piye? iki kowe ora ngerti asline kok. Lah sini pripun? Ngono ki Lara-larae sasmita. piye? Nek karo aku banting kelet. Iya. Nek banting-bantingan nimbang ya Pak Gombloh ro iki. Nimbang. Gede. Ning kok malahane lho duwe karo Mbak Diah ki rak jenengan ngirit kasur to? Ngirit wong ambenku cor-coran kok, Dik. Empuk. Ora cor-coran ora wis ngene. Iki mendina nderek apa mong mergo pas lelur iki? Mboten nek pos mong Pak Klelur tok. Oh ngoten. Nggih, Pak Dereke Klelur. pemat panjenengan. Alhamdulillah. Deh. Dadi khusus Pak Klelur wong niki mau. Wah ning anu kok Mas, kaya isih perawan wajahe, isih perawan kok. Lho pripun to, Pak? Kacek pirang tahun. Kula Pak? iki nek golek prasing mening to, Pak. Jake. Iya, iya. Wis ben dulek dhewe kok mbok dulekne kok karo sing mudulek malan kowe kok. Ben dulek dhewe kok. Wah, ya bojomu kira semen Ya, manut milik kancane kok, umum. Le. Apa saiki? Lagune Iya. Lagu Napa? apa Mbak Dia? Hadiah. Pak. Kusuma Oh, Wijaya terserah. ya, Mbak? Pun to. Kusuma Wijaya Iya, Pak, coba lagu ntar. ingkang nembe Napa-napa pirang. iso. Alhamdulillah. Jan. Lunging ya. Ku ya Kang ya. Wong yen Kok wong yen lagi Wong yen gandrung. lagi Lunging. gandrung, lunging mekar lan semi Wong gulung. yen lagi gandrung iki piye to? Sama kakak Yo, Mimin ya. aduh. Terima kasih Mbak. Ya. Gosek iki kok. Ya. Mbak Diah garwane Mas Gareng. Ya. Sip. Pumpung rawuh, pumpung mengstoni karo kelelur. wis siji. Iki ibu-ibu ardo nyanyi lho ya kan. Pisan wae. Sing ngiringi Mbak Diah. Heeh. Pisan wae. Kowe lha kowe karo aku pisan karo Pak Klelur pilang ping pira kowe? Karo Wis kowe beda, ngomong. ya beda topik kok. Sae beda kok reng kuwi. Eh? Nyawange beda karo aku karo kowe kok. Salin sik ro Pake. Salin. Iki sing ndadekne aku ki ya Pake iki sejarahe ngono kuwi. Ini Mbak Rene, Mbak. Ini Mbak. Iki sejarah. Ini Mbak. Nah. Munggah Mbak, munggah. Iso cedak-cedak kuwi iso Terus aku ndidis. tak takon. Kenal karo Mbak Diah iki pas Mbak Matur nuwun ya Diah Mbak. ngorjin Matur ngono. nuwun. Alah, kowe yo seneng. Ya jirut. Ya, sayang. Eh, Ngono dalang lho. Kose.
Kowe nyedak Mbak Handayani kono. Kowe dipek garenge asli tak getun ta. Soro, Pak. Oh, sesoro lho. Samangi wong kabeh wis kelakon ya, Dik. Engko nek kowe ning pondokan ketemu Kyai Putri cantik nggo kerudung sing jenenge Mami Handayani, kowe sabar. Kuwi marumu. Makasih, matur nuwun sehat, bagas waras. Aduh. Terima kasih ya Mbak Dia. Saiki mau Mas Eki ndelanggu nyimak live streaming. Ya, bajing loncat saiki wong urusan ya. Anu Mbak sapa? Mbak Un. Ha iki. Bajing loncat. Dulurku wedok Ya, Medion wedok. iki. Wah. Medion. Yo. Nih, dulurku wedok kene. Kak Mimin. Sing bawa Mbak E, sing lagune Mbak Esther. Ya ter. Yo, nyambut gawe ter. Sing bawa Sing bawa dulurku wedok Uun. Aku sing Posisan, sen Mbak Un sisan ya anak ya. Dadi men sisan Gus. Oh sisan Esther. Ayo Mbak sisan Mbak. Bu Esther, ayo karo Nduk Uun yo. Niki kula lenggah nggih, Pak. Iya, Yo, iya rene no, sing joget kan awakmu. Sing joget Mbak Ririn, ya ta. Sing bawa karo sing nembangki. Nah, lah sing bajing aku sing loncat kae. Ya ngono ya mbokmu. Nah, yo Pak nih, sing penting kowe ora panas kowe, tak Pak. catet iki dokumentasi medsos utawa iki YouTube abadi. Ngopo? Bojoku diambung kelelur. Alah, wong salaman to Mas, sampeyan iku salaman kok diambung mbok ora hiperbola sampeyan. Kapan Leno ketemu karo Bu Handayani? Ngok pokoke. Kowe iki lho wong gor kulit e kok. Gor kulit Oh e kok. iya ya kulit ya, iya. Ngelinting seteliko neh ngono wae ya. Ya ora apa-apa. Kulit. Biar kulit yang gabrak apa? Mati kena rayap ya. Yo, yang apa? Bawa sik. Yo, ben. Tengah telu yo karepe. Gunung Galunggung Ben gareng kepadrangan le mulai mbok ben. Kepungkur. Mas Gareng, dia matur nuwun karo Mas Awiji juragane bebek sing timbalian niku njenengan. Matur nuwun lho Pak Wiji, adongake lancar usahane. Heeh. Mami WA Pak. Hah? Mami Handayani WA kula. Ngopo? Neng mburi diluk ora apa-apa. Lho. Jahe. Oke. Oh. Oke. Bu Handayani. Iya iya. Jaluk lagu Bu Handayani jaluk lagu. Napa? Sing wanita yang mana tak sakit hatinya. Ngono kan lagu ini. Masalah. Terus kayak sik bajing loncate. Aku tak ngurusi keluarga iki sik. Iya. Gunung Suarane Medion iya meso. Wah, sudah teruji nek adikku wedok iki. Tenan ya. Semedang ketunjang Talaga Pur, kipur. Enggak biar jidat suarane. Sunda Iya. Niku wau sinten, Pak? Dan Niku wau sinten? Pak Pur ini enak sindan ayu kan ngene. Biar jidat ayu tenan, biar jidat. Lah kula niku mbok dene lho. Ah ya mulo ora wani ayo. Biar jidat suarane, biar jidat. Ayo. Niku nek Pak Pur ya, Pak. Pak Pur lah nek Lah nek Sandirana, Pak, pripun? nek lah soni rok ke aku. Ora lucu lho nek kaya. Yo. Talaga Sunda wayana rung becik tengah gua dunungan Man Jiman. Sulinge no iki ngopo meneng iki? Nek Bandung disulingi. Ayo. Timbang dememel kok silit pitik. Ulah kundungku disungkur sumur yang Nah.
Ula kundungku disungkur sumureang. Mripatene nanti amun Iki dendam tersumat. Tadi teyang tari tari tak tari. Tarima Ya. sudah regana Nung ngancik di negara Sunda. Dit bareng bojone kayak umpak. Nggih. Mangga Mas Didit. Ayo Mbak Didit. Jos. Elah tenan. Bajing loncat, bajing loncat, Suarane Madiun. astana lelah. Narjo. Abdi lepas narosan tedian bajik loncat, bajik loncat.
Ben rezeki le. Ben pesek le mikir le. Wester. Ada kenjil. Kuda saka sali rambut luas bisa. Rodok mendek Mbah Imin. Nah, agak ke bawah ya, mendek. Mendek. Aja mendek-mendek nganggur mendek nelak etek kok. Nah. Pokoknya ya. Jan malah kayak Superman ya. Ya raga tuwa ya. Tepuk tangan. Tuh. Ki sisan sing ora leren gerajakan sisan. Yo, anu pesek karo Esther sisan, ayo gerajakan. Cah telu sisan, ayo kene, yo anu. Karo Ndayani, yo nah. Rizki. Sisan telu, Rizki. Ya. Trio nyanyikan laras iki. Kene. Yar. Le. Iku kok ngebayangmu ta war iki. Yo gerajakan sisan le anu ngentek kali goro-goro. Yo langsung. Mangga Mas, langsung. Wah, pokoke pendempung Kang Iris. Kuwi karo saron Mas Adi. Yang ini kan ta? Wis ganteng kabeh lah ya matur nuwun Mas Adi. Ya Niken Salehu. Ah iya. Pokoknya Mas Kangko ora ngasta, Mas Arif aku mayang ya tindak nggo anu ngraketi seduluran. Ha iya. Wis pono ku ya aku lawas, noto lawas. Ha iya. Monggo kaya ngapa? Yo sisan wis pokoke balungan kabeh hebat kabeh. Diadol.
selamat mendengarkan rencang-rencang kula, teman-teman kula. Lanang wadon kami Tong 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 tong. semburan Mas Gareng, Mbak Rit, Mbak Mimin, sembah matur nuwun ndereke kondur wilujeng dugi mbalem. Matur nuwun Pakku sehat Nggih, selalu. nggih, nggih, Lancar nggih. rezekinya. Amin, amin, amin. Amin, amin. Yo Kang Gareng yo untuk kelakon yo.
Eloyono mati bro Hanatri loso mangkono pangabekti ora gending marioneng tapane si Jokolaya